wong tugu sebelah kene masih anak. Oke, ibu-ibu kabeh. Moga-moga sing pada sehat, kabar sering ketemu. Oke. As. Nok Susi wong ayu. Kula kakang. Biasane bak awake mene sidang gawe kenal sega goreng. Sekelah, ngopo kaget gelap.
nang ya, di corona maning gue beli bisa didol, beli payu, semprotan. Oh,